Sagung Renggah Kakung Semar Putri Satu Bagio Mulyo tasih serengan Dwi Laras ora neko ingkang sampun makar serangan Ikban Audio ugi kadukung Mustika Video Syuting live streaming lumantar Dura TV Sriono Syuting nggih. Halo. Warna abang. Ha. Tanda isih rawan. Ya yo. Kebangan marah. Biyen nate tak aduh tresno. Tak gendong kemana-mana. Hello. Nganti gagat rina catetan sakjroning ati datan luntur saya merak ati aku kowe Ya, diwale. Just kembang turi melok yen rentange ra banjir sore rapat tuli tangga alok-alok sandang pangan tak golek dhewe kali milikna dipendhok tak jejaki cuma Tresno katoning netra
kandi karo Janaka dosamu kamusuhan umat ngriki abote momong jiwa raga ning alam donya dadi tontonan aja klirik duweke wong jos hae sasi tenan mas genes gones nadyan lamun ngalah mongkan apa